Mendung. Bene yo. Is gak apa-apa. Wis ndang gawe rono. Mendung. Wong gone Bunda wis dintasi. Lagi kandel ngene iki carane diwalik, Nduk. Tan, nek ngene iki carane diwalik, dadi ben gak cepet mbladus. Ndang walik sik. Pinter. Engko nang mbladus, Nduk. Mbladus sih cara mono ki warnane mbledos ngono lho, Tan. Dhuwur. Istilahnya nopo nggih pemirsa? Bulak. Iya, Tan. Ibu omong iku. Iki arep menjelang sore ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garung sesuk ditokno. Iya lah, berjumpa lagi di kontene Bali kembali. Dadi nduk ya, nek pas jemur kuwi wayahe diwalik ngene iki betul. Betul 100.000 rupiah. Iki ya betul. Betul. Iki ya betul. Betul iki. Iki putih gak di gak apa-apa gak diwalik. Iki walah pemirsa mau rupane walah blubedus. Kena saos, kena apa nih, Nduk? Lali aku iki lho. Kena saos. Iya, teh. Minuman. Terus ini enggak ini tinggu bubuk intan di hotel. Terus tak kum sabun. Nek iki uga Ora, nek iki kan warnane ngene ibarat kena kotor ya ora begitu. Ketara tenanan. Terus tak ucek saurunge dilebokno mesin to. Kuwi tak lewebokno. Iki tak lebokno yo. Ya, lebokno, Nduk. Iki kuaing kuwi ora apa-apa. Dadi langsung tak kei sabun, tak tak rendem, langsung guagenan tak iku lho. Tak uceki ngono. Akhire resik maneh. Ngono lho. Iki kok kena asap garing. Iya, biasane iya, Nduk. Intan ngiseni apa le atik iso ngiseni neh iki? Iku lho. Jedinge entek. Heeh. Kok tak anggo mandi. Kuwi mang sesuatu jek siji dihangere ra wis, Nduk. Hangere sing gantung ben ning kono ae ora apa-apa. Lah, ben kenae. Mamah Susi urung teko tan, Repa kan ngene. Engko nek mamahku wis teko ae, Mbok, ganti ban sampai Yahmene urung datang. Lah engko nek ditinggal karo Intan karo Ibu, lah ya engko terus warunge sing sapa ngono lho. Dadi nek engko dadekno mobil kan aku adus kek to. Iya, iki kan ceritane Mamah Susi kan urung datang to. Dadi yo Repa yo ora sida to. Lah engko terus warunge piye to? Lah terus Mbah engko karo sapa to? Aku tuh ada lho Pak. Iya wis didongakno terus. Intan yo mendoakan pemirsa, semoga pemirsa senantiasa paring sehat walafiat, paring rezeki sing berkah barokah. Wis tak didendeti. Nah didendeti sing kuwi. Didendet. Iya lah, didendeti iki dijupuki hangre. Nek sing sesuatu nem ki ora tak ketokno, kuwi jeremu ar-rahasia. Iya. Ar-rahasia. Aku mau nyetel lagu dulu, guys. Yang kosek to, nek ibu wis ngaleh kok peredaran. Ibu wis ngaleh kok peredaran ora nyuting ngene iki lho, ibu ngaleh mbok ning ndi ndang nyetel, ndang ambek bokonge intalinul. Bu, di ini di sini Mbak Indah kegedean. Iki dek ini kan ditakoki Mbak Indah tadi klambi apa dan aku nek beneran ana ngono. Oh, dipinjem Mbak Indah gegeden. Iya. Iki klambi opetan ngono, nek tak nggo gegeden ngono. Iya. Ya jenenge ya klambi marun nek Mbak Indah. Oh, klambi marun. Lah pancen kan ukurane inten nih. Ukurane inten nih. Disilek Mbak Indah yo gak apa-apa. Iki lho. Iki garing, Bu. Iya, wis ora tak ketokno ki rahasia wis tak ketokno. Urung begitu Nduk Tan. Iya. Mosok nek menurut wis garing wis. wangi, Nduk. Heeh, wangi. Nek ngekeki sop ten resok. Oh, wangi mang sak piro? Saiki. Sak adah mbok kabeh. Wis ndang. Mbak Indah yo teko. Aku kayak ilinge klambine Intan iki dulu bajunya Bunda karena dipakai Bunda itu terlalu cingkrang. Jenengan ngertos cingkrang pemirsa, kemenduren ngoten niku lho. Terus akhirnya dipakai Intan pas mboten cingkrang, mboten cekak lah nggih. Akhirnya nek pengen lihat atau pengen tahu nggih, tanya Repa atau Bunda soalnya sing
tahu linknya Bunda sama Revalina Prajurit. Terus ada yang bertanya celana putih di celana putih. Nah, celana putih iki. Celana putih, Bu. Tolong linknya. Ceklisik. Linknya saya juga tidak tahu karena dulu yang menggolekke itu Revalina. Iya, itu dulu yang mengeklikkan linknya ya ada di Repa. Mungkin jenengan bisa langsung mampir di Instagramnya Repa nggih. Biasanya Repa itu tukang mempromosikan di link apa Instagramnya. Tapi aku juga roh, nduk celana rek apik, Mbak Intan peseno. Ya Mbak, COD ya, COD. Terus tak tumbaske ngono. Jadi langsung di tekok di Instagramnya Revalina Pramesti. Ya, betul. Terus di iki ya Repa, sing ngeklikno ya Repa. Saya juga tidak tahu pemirsa. Ya Repa juga sing mengonokke ya. Ya wis ta niki. Engko dilanjut maneh. Iya. Soalnya ini wis teletik tik bunyi hujan. Ibu tak ndep pipis ning di yo ndep pipis ning kamar mosok ndep pipis ning resepsi juga toh. Apik kuwi aku. Lagu. Esok atus meruput ndep pipis ning Resepsi. ih hai. Ya wis. Nanti dilanjut. Cus. Tempatnya Mak Imi. Oh ini loh tanah adiknya tadi. Gak roh. Tidak gue pitik mangnya sekali. Gue pitik. Iya. Ada Rono Intan. Intan di sebelah kono. Intan Rono. Mundur. Wong ning omah kuwi mau nduk ya ceritane iki enek semut nduk tan. Semut terus adike langsung tak gendong. Wah, wedhus ki. Bi banyak 1, 2, 3, 4, 5. Oh, pantesan itu. Kalau nek sing cilik-cilik pantesan nek bunyi. Yuk iki. Mbik mana, Mbik? Kayak siapa, Bu? Namanya Bunda kan? Itu lho, Nduk. Namanya Bunda kayak siapa? Genah diyung. Nah, apa iki? Gawe apa iki? Apa nganu? Apa gawe tali apa genjo tandur mbek ayai. Jadi ditali apa tarik tali ngono. Bau yo kin yo ambune yo. Mundur lah. Lah ngajak rene iki. Imi ngono. Imi ngono. Maksudnya Mbi elek sini, Mbi mak sini, tapi mak sini enggak ada di rumah. Paling pulangnya paling malam, Bu yo. Mbi imi. Mak sini maksudnya ngono. Mana Mbi mana? Itu 1, 2, banyak banget Mbi. Dari sini botol aku, Bu, mang aku. Bu, bareng wis berok. Ya wis tuh ayo aja nduk pateni sik ayo. Pulang. Anak semut lho. Iya. Oh Miu kan. Miu. Oh, Miu. Miu. Mana Miunya? Aku Miu. Iki jenenge jamur gigitan. Oh, jamur gigit. Oh. Jamur gigit iki ngene iki. Digothok enak Miu. Miu. Iki topine Pak Wasito. Sing dekek kono ya sapa? Sini ya. Miune mana ada Miu? Miu. Wes berlari-lari Miune lari. Miune lari. Candalane. Sek kan biasanya adike njaluk iki lho Tan. Lho Tan sek Tan ya. Sek Tan sabar Tan. Ora tak cus kok. Iya engko sik cuse. Ki mang lagi entuk 5 menit ya. Nyucus urung mbok cus.
Bu, kumbare tak tokno nah yo. Enak-enak panas, Dik. Iki wis sore, Nduk, wis 4:30, Nduk. Masih enek srengenge seduluk kas wis gelap. Kok masuk gak enek, wis gak enek. Sinar matahari nah. Bar iki aku adus, Dik. Iya. Adus ben ayu. Engko ngeterno kinaran nah aku melok opo. Iya, tangan kanan. Bu, jarene Mbak Susi mulai ndi ya? Urung ijek ning kono, Nduk. Hmm. Ijek berkangen-kangenan dengan tetangga. Sudah, pulang. Pulang. Mbik neh. Neh. Uli neh. Setan satu kali lagi ya. Bu, ndek mobil sesuk ayo. Iya, lagi ngandani Mama Susi wong datang pokoke. Ya wis ah. Oh, ganti-ganti untuk ganti ban. Lah yo ndang ngandekno ban. Tangan kanan, tangan yang ini. Berani enggak? Berani yo, berani. Ini berani lihat tuh tante. Yeay, pinter ya, Cah. Dah, pulang ya. Pulang ya. Saya pulang. Hah? Api. Oh, api. Mbi api. Iya, itu Mbi. Sudah Mak Mbi ya. Udah ya? Udah ya, udah war kok. Mak Emi enggak ada, Mak Emi. Mak Imi enggak ada di nang omah dulure ya, Bu? Dipangan ya, Bu, ning ko nek mbok kekno Ginara. Enggak. Aja dikekno. Zaman biyen ibu iso gawe sumpritan saka ngene iki. Ya nek suarane. Bar iki adus aku. Bar iki man. Iki Ginara iki lho Ginara, dilagen. Jadi saka iki iso digawe Kin. sumpritan. Sik mripatku kebonan apa iki, Duk? Lagi? Oh, wis macet, Duk, ndek mangkene. Wis macet, wis kurek. Dek. Pas ya pulang ya. Man iku yo Kin yo. Udah, wis gak iso, Duk. Wis kurek, saya pulang ya. Keren enggak? Heeh. Udah, Lek Intan mau mandi. Wis mandi Lek Intan. Ginara mandi nanti ya, aku sik yo. Iya. Wis mandi. Wah, Duk. Beh. Piye iki? Ini. Udah, ngene ae. Udah. Melihat Mbi pemirsa. Udah ya. Udah, akeh nyamuk ya. Besok engkau reneh saya. Oh, ayamnya banyak, Dok. Oh, ayamnya banyak tuh, loh. Ayamnya Mak Imi itu loh. Ayam. Wih. Kayak Mbah O apa ning sawah. Aku balik Kinara, wes. Balik Kinara kan. Kan ceritanya kan sih panas. Anak cah bal-balan ditutup pintunya. Mbah, Kak, maksudnya kon buka. Ning ngguri cendela ki mbek ngingeti cah bal-balan. Sik yo, Nduk yo. Iki engko nek awakmu kesenter bal, soalnya opo kan jaring-jaringane kan wis gambruk koneh leh. Wis gak nek jaring-jaring ngene to. Gang jeruk kok bruak ngono, wis dipasang dibrukno neh pemirsa. Jenenge yo wong akeh iki pemirsa. Gak iso dianu nggih aku nek ngarani. Memang keinginane ya kudu ngono. Sajane iki nek sing dibruak-bruak nggonanku ki gak masalah pemirsa. Wis gak apa-apa ibarate padha puenceng sengku ki gak apa-apa. Aku wis muni. Kok tanggune kekno aku yo. Iya. Aku gak Iya. Iya kok tak kekno. Aku wis muni. Anu ibarat
sengkung ki padha bengkong gak apa-apa. Aku mau gaje. Kok kene. Aku sing sumak tak sayangkan ya apa? Mbah Hi pemirsa. Mbah Hi kan anggar-anggar kewaget. Betul. Tapi kan mereka tidak mau tahu. Yang penting butuh ndekne bal-balan. Pengen gebrak. Dipasang apik-apik dirubuhno. Piye aku kan yo gak iso. Engko aku kondo yo jenenge cah nom yo ben yo wis lek ngono. Dadi gak iso piye-piye iki pemirsa. Delok ngombe yo ndek juga tak dupokno. Ketok ndek wae gede. Ketok. Penceng. Yo onokno. Nah, wes. Makasih Wawa. Ben cukup dhewe aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Berdoa. Iki nggone Mas Haji, Pak. Tidak berapa? Aku ngatur nang kinara nek. Iya. Pelan-pelan dok. Mam esok mangkok pemirsa bareng aku mau. Maem esok maem sambel mang. Terus wis ora gelem maem lagi iki. Mengkane sego kasih bakso. Ngono lek ajib iki. Tetap. Lek sesuk ya Bu, bagi mam ya. Masuk. Mantap ya. Oh, kok sama sego. Ya ora pengen. Enak. Tunggu no. Pening di. Juga udah ini loh Mbak Indah. Alhamdulillah, lah ajib kuwi. Nak tumbas madu mereka. Bu aku njaluk kuwi olah. Boleh. Jahe madu segar nikmat Bu kuwi bermanfaat. diet gak bisa ya? Diet iki nganu tan, mengurangi pola makan nih tan. Pola makan. Kok gero positif diet. Kok teko apa positif diet. Ya ibu ora iki nek diet iki intan nek esuk rajin olahraga mlaku-mlaku. Iya sesuk. Syuting ya. Insyaallah. Engko kadang ya berubah. Ayo tan jalan-jalan moh Bu gak pengen. Nah kan ora sido le. Ya kan makane ngomongin insyaallah. Dadi nek pamane pengen dietan nek bengi iki wis stop iki wis gak mau meneh. Ngono. Terus makne porsine dikurangi. Banyak makne serat, buah, ya. Iki ada jahe, madu. Nek Jogja nek iki lho, Bek, tunggu sampai awakmu kok. Diminum 3 kali sehari, botol dikocok dulu. Aku minta boleh ya Bu? Boleh. Tuangkan ke dalam gelas. Betul, nah. Tambahkan air hangat atau air es. Oh. Diminum 3 kali sehari. Iki. Meski enek empeng dong. Empeng gepuk pedas. Terus iki enek iki mbok lawak kok. Lah nanti wae.
Terus kena serundeng. Betul. Kira ini kerikit iki marah. Serundeng manis. Wes matur suwun Mbak Indah, Mas Dimas ya. Mangan Iki alhamdulillah nganggo banyu anget, Dok. Dikok ning nggone 45 mili ae, sak menene gelas, pamane gelas iki sak menene, terus dikai air hangat diminum 3 kali sehari. Nom. enak pentolnya. Pentolnya lean. Lah ngomong. Intan ya. Aku makan dulu guys, makan bakso nih. Pentol. Ada coba pertemen aku mama ame. Ata orang mbok kunyah lho. Tak punya jebuk itu kok. Nggak cukup-cukup tenteras. Tak punya, aku tak gede loh. Tak punya. Nom. Oke, pun pemirsa demikian guys cerita sore hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga si sakit dan parinya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Terus nek kata-kata yang mungkin buatan berkenan di hati jenengan mohon maaf yang besar-besarnya. Tetaplah menjadi orang baik, karena menjadi orang baik itu menurut saya nggak ada ruginya. Jenis yang mbok tulung kuwi apa? Orang baik mbek jenengan wis gak apa-apa. Nggak usah berharap dibalas baik sama orang yang kita tolong itu. Wis ben gak apa-apa. Karena yo memang kita itu hidup di dunia kan apa ya? Dikongkon menjadi yang baik. Berarti wong baik ngomong aku kayak iya. Kayak ngombe nipu Juli. Ngoten nggih pemirsa nggih. Dukung dongnya. Aku ki mang dremimel kan petukan wong tuku es. Tak rungokno ya. Wis ditulung di kayak iki loro tak openi. Mendina curhate yo ning aku ngono ngene ya karo aku. Dene saikine wis bahagia lali. Amin. Wis gak apa-apa ngono kuwi. Berarti yo dengan apa berbuat baik itu berarti ya memang harus berbuat baik tanpa harus embel-embel pengen mendapatkan imbalan di HPI juga ngono sih. Betul. Sing penting dadi wong kuwi siji aja sampe lali karo wong sing tau ngapiki kene. Aja sampe lali. Ngono tok wis. Kaya Intan tau diapiki yang mbek sapa Intan aja lali pernah ditolong, pernah diapiki. Terus Intan sekarang wis melonjak-lonjak, wis sukses di penghasilan dhewe terus Intan lali berarti jangan aja seperti itu. Tetap Intan kudu tetep apik aja lali karo sing nolong. Sing pernah berbuat apik mbek Intan aja terus dilupakan nggih. Betul. Pun kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.